Diarep-arep Sur kon nyanyi gara-gara petan. Heeh. Mbok gedis ndi mbok gedis. Oh, jiko dingklek. Heeh. Nduk, apa? Bar ya kuwi mau prayogane Mbak Inces kon munggah meneh. Dalam Enek dingklek ya. Ya nyanyi gara-gara petan. Oh, mau pamundutan saka Sur. Kowe iki. Heeh. Ayo Sur. Matur nuwun sik kawan. Gak wani. Mbah Wolu kita. Nggih, niki sakdenipun ngaturaken matur nuwun kagem khususipun Kasun, Pak Kasun, Mbah Lukito, umumipun kagem warga Sumberagung, Desa Jati Gembol. Matur nuwun tasih dipercados untuk lantaran panjenengan sami bersih dusun wonten ing dalu menika. Nggih. Aja lali sesuk bengi awake dhewe AL Group karo Niken Salindri ana ngetrap. Muga masyarakat Sumberagung berbondong-bondong mriko ningali Niken Salindri. Di Madiun. Gone sing mau tak nyanyi ya, Bapakku Pak Alek. Terus tanggal 10 Oktober awake dhewe ana ing Begal. Gone Mas Darto Laras. Tanggal 23 ana Oktober yoga ana ing Begal. Mengko ana bintang tamune Cak Yudo Bakiak. Tanggal 23 Oktober ya. Niki Mbak. Ayo Mbak Minca. Mbak Minca sampean ngerti. Ayo. Iki enek dingklek mau digawake ya. Ora omong tak nyapa yakin tas. Lah bintang tamu ini teko apa ora yo gentenan no Mas. Aku genti si medun. Ngawur. Ora. Kowe mau kan sebagai pengganti. Mbak Inces, kula niki kalih piantun dan warga mriki sudah bukan orang lain lagi. Dadi aku rene iki ora kok tanggapan. Lah terus yo yo inguk-inguk. Inguk-inguk. Berarti ora sebagai digarap gara-gara petan. Yuk Mas Erik. Iya betul sekali. Ya. Gara-gara petan Mbak Vivi. Enten nika Mas Erik. Mas Erik kaur kene, kaur sepuh kene kok. Kaur keuangan. Oh, kaur keuangan tak kira kaur sepuh. Kaur sepuh ta kae. Ya. Yuk. Urip iki sing prasaja aja meri karo bondone wong liya bondo donya sandang pangan ora teka yen amung disawah mula ana sing prakoso urip iki diatur karo rasa iri rasa dengki ngene ngono sing lanang kayane piro asik mula asa seneng nonggo apa maneh kepitan golek tumo titil iso mangko pungkasane bubar pita ngrasani tanggane mula aja seneng nonggo apa maneh golek tumo titil iso mangko pungkasane piye Mbak Vivi uparapetan ana perang Bratayuda rumah lunga ning Taiwan gara-gara petan mulih-mulih njuk pegatan gara-gara petan asik